Shalom, sirahmat lan tentrem rahayu mugi wonten ing panjenengan sedaya. Bapak lan Ibu, tuwin para sederek wonten ing sakbengah papan, keparenga kula hangladi wanuh kula Penatua Pasino Gracia saking GKJ Boyolali, Klasis Boyolali. Wilujeng pepanggihan kalian kawula ing renungan Sabda Winedhar dinten menika Jemuah katiti mangsa surya kaping 6 wulan Juni warsa 2020 Minggu Paskah 7 ingkang dipun serat dening Ibu Pendeta Wuri Ajeng Septaningrum kanthi jejer ditandur lan dieneni. Dene waosan nats saking Galati 6 ayatipun 7 ingkang mekaten suraosipun. Aja padha kesasar. Allah ora kena digawe geguyon. Awit apa kang disebar ing wong ya iku kang bakal dieneni. Tak tandur pari jebul tukule malah suket teki. Menika cakepaning tembang suket teki ingkang katembangaken dening penyanyi Nela Karisma. Tembang menika nyariosaken raos kuciwa ingkang karaosaken awit kasunyatan ingkang wonten benten kalian ingkang dipun ajeng-ajeng. Pari basanipun sampun katandur pari ananging ingkang tukul menika malah suket teki. Ananging menapa saestu saged winih pari nukulaken suket? Tentunipun boten. Mesti wonten winih suket ingkang tumut katandur. Awit menapa ingkang dipun tandur menika mangke ingkang badhe tuwuh lan dieneni. Nalika nandur pari saged kemawon wonten suket ingkang nderek tukul. Ananging nalika nandur suket boten badhe wonten pari ingkang tukul. Galati 6 ayat 7 ingkang dados nats dinten menika mucal dumateng kita sedaya babagan lampahing gesang ingkang boten kita penggalih kanthi lebet temahan nuwuhaken perkawis ingkang kirang prayogi. Manungsa asring boten menggalih kanthi lebet nalika nindakaken bab ingkang kaanggep limrah ing gesangipun lan boten peduli ing tembe wingkinipun. Tuladha kemawon gegojekan lan bullying menika tetembungan utawi tumindak ngremehaken ngina lan ngincim tiyang sanes ing sawetawis panggenan menika karaos limrah tumrap ingkang kekancan raket. Ananging sinten ingkang mangertos menawi gegojekan utawi bullying menika badhe ndadosaken tiyang sanes rumaos minder lan ketonto. Sinten ingkang badhe tanggal jawab nalika tiyang ingkang kita bully menika lajeng rumaos nglokro. Amargi kawontenaning gesangipun kita dadosaken bahan gegojekan. Para sedherek kinasih, mila Rasul Paulus ngemutaken kita supados boten kesasar anggenipun tumindak. Menapa ingkang kita tandur menika ingkang badhe kita eneni. Sinaosa wekdalipun boten langsung. Ingkang kita tandur saged kita utawi tedhak turun kita ingkang eneni. Menawi ngersakaken gesang kita lestari, sumangga
kita nandur perangan-perangan ingkang leres lan prayogi, ingkang badhe nuwuhaken tentrem rahayu, ingkang nandur suket boten perlu pengajeng-ajeng ngeneni pari. Makaten para sedherek kinasih, renungan dinten menika wilujeng makarya Gusti berkahi. Amin.